Lho, arek iki ngawure. Aja diitung dhewe sik tak tutupi lawange. Lho, sik entenono Mama, tak hitungno sik. Ya. Oleh akeh ta. Kaya yo. Iki rodokno sik. Deloken. Iki tutuk Pak Tentara deloken oleh piro? Tutuk Pak Dokter. 50.000. 50.000 ta, pendek ini dikenekno. Terus Satu. tutuk sapa meneh? Tutuk Pak D iki, tutuk Bude. Delok sik. 50.000. Aduh. Ya Allah, Taf, alhamdulillah, Taf. Utang nang Tante Sri 500 oleh 1,5 juta awakmu. Kok pinter meneh golek nyambut gawe, Le. Terus kapan berenangnya? Oh, secepatnya, Nak. Aduh, secepatnya berenang ya. Sepuasmu minta apa aja. Saya turutin, oke? Ngono yo. Ojo sampai kondo ayah. Kok sida diutang iki engko dhuwitmu iki. Cok ngomong lho oleh 1,5 juta Taf. Ngomong mek oleh 200 jare Mama. Ngono yo, iling-ilingen. Iya, siap. Aku gak nganannya ya. Pinter bisa dikondisikan. Secepatnya cus berangkat berenang, oke? Tak tuku tiket sik rek ngomong sepi. Sik wisuk meruput. Ya Allah kok suwe men Sri iki tuku tiket di Jabal Kat kae opo? Anakku selak kepingin butok isik ya Le, sabar ya Le. Ayo. Sik sabar. Roh. Ya Allah Roh, apa? Ndak 10.000 taro lek riyo ngene iki. Oh, larange Sri. Ngene riyo ya. Untungan ayo Le, ayo. Kan sangu arek dhewe, Roh. Ya wis ayo. Santai di kene ae aku nyemplung dulu wis kagemen iki. Aku ndek kono Sri cek dukung kowe anakku ketok. Dut. Loh, Roh, kan gorene anak iki nak iki ya. Berenang kene sih, Roh. Yo ta. Aku ngancani anak. Ayo gabung ae, Roh. Ayo wis kene Sri yo ndek kene. Sri maknar ndi maknar. Oh, maknar ono wong anu wong elit kene gak gelem ta tembre-tembre di kene. Murah meriah ngentekno sangune arek di kene yo ta aku oleh 1,5 juta kono oleh piro anakmu. Nek oleh titik 500 ya ora percaya balik kelompok yo. Di kene enak yo. Ayo enak kok kabane iki ya. Lo kon nyewa dhewe 20.000 dadak mangoknya. Ayo kita berenang refreshing ya.
sih yo, jajan-jajan Rio ya iku kan arek-arek rene blas sik utuh jajanku rek. Biasane ngene iki Sri. Dolen rene ngeter-ngeteri panganan kok blas lali le mbek aku rek. Sis. Angin-angin barang kok yo ora ono sing debus. Is bumuke kok en. Ati Sri iki mosok ngluwencer aku ora dijak rek. Sri, roh barangku kok kanok nandi ngono ku. Arek-arek iki masa aku ditinggal lunga kok tega wong tuwek sitok ditinggal. Layan ae. Sing tekno jajan. Glendang rono glendang rene kan koncone kok melas. Ya anak yang ngeluyur dhewe dapak kok ngeluyur oleh gak gampil ngono wis girang. Ndelok status ya arek. Lho, anjene arek-arek iki nang ruwen nang arek telu kok tuwega men ngono aku ditunggal iki lho ya Allah. Jan. Nang wong tuwek sitok ora dijak titenono kon gorek ya Allah. Seneng kayak ngene kok tega aku gak dijak ya Allah. Nemen-nemen arek-arek iku. Adane ku lek aku melu ku lho mesti tak bayari kabeh. Mlebune renang piro sih? Paling 15.000. Wong arek telu wek 45 ya nemen aku ra dijak. Kaya ora ngriwuki diapure. Kok tega kon rek gak ngejak aku. Awas kon menilai ketemu yo. Alhamdulillah ya rek ya. Iki mah yo nyenengno arek-arek ya nyenengno mboke ya. Iku ro kekesel niku sampe nyemplung tok. Lah kon sih ora gelem Dek, apa ku jenenge tsunami. Lah wong gak kuat bane, Sri. Kan dilek kempes abane. Yo ta. Seweru ya ro ya. Seru pol. Terus iki mari ki enake marung opo rek kan kesel rek mari berenang. Wis rek gak usah marung ayo mulai langsung mulai. Lah lapo aku luwe Mas yo mang aku bontot kan bontote mek titik mang wis dipangan mang isu. Lek kon maksa ayo wis tapi bayar no rek. Lah lapo wong kon sing duwe anak cilik duwe Cantika. Gak. Oh, galak gampil lebek kok. Please salah Sri.